Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun kalon nuwun sangyang pun pa pinisepuh aji sepuh kang saged kinurmatan. Sumramahipun para bapak sopor ibu ingkang sami rawuh wonten rikalangan dal punika langkung rumiyin kawula wonten ngadeg jumantaka wonten ngarsa panjenengan sami mbok bilih kawula sarincang saking campur sari suko laras ingkang lamatipun wonten Pondok Aren Bintaro Tangerang Selatan ingkang dipun sesebut dening pianipun Bapak Triwardoyo mbok bilih kadang-kadang saking suko laras badhe nglajengaken hiburan wonten pan dalu punika kanthi season ketiga wonten dalempun Bapak Warsito sekalian Ibu mbok bilih kawula sak rencang tasih sesarengan kalian kadang-kadang suko laras ugi tasih dipun sengguyung wonten cacah sekawan biduan utawi ibu waranggono ugi ingkang setunggal punika wonten bintang tamu pianipun Roko Mas Bagus Gino Wibowo wonten ing dalu punika badhe nglajengaken hiburan wonten men dalu punika mbok bilih setunggal mboko setunggal kawula jumengaken ingkang kula sebat kapurih jumeneng mugi atur biyanipun Mira Wati Sragen Asri suka laras katuran jumeneng mbok bilih artis ingkang nyengguyung selajengipun punika ugi gawan kotakipun suka laras ingkang saking laladan Bekasi Jawa Barat mugi katur pianipun Diayu Puput katuran jumeneng wandene ingkang selajengipun punika ugi tasih kalebet gawan kotakipun suka laras ugi katur pianipun Diayu Pebi suka laras katuran jumeneng ingkang selajengipun punika nderek kelebet bintang tamunipun suka laras ingkang alamatipun punika saking laladan sambung macan wewengkon Sukawati punika mbok-mbokanipun bayanan kadang ugi nderek wonten dalemipun Mbah Gajah ugi katur pianipun Rorayu Emi katuran jumeneng ingkang selajengipun punika kalebet bintang tamu ingkang selajengipun mugi katur biyanipun Roko Mas Gino ingkang agungan royalti punika mlebet YouTube wonten ing pundi kemawon semoga mugi katur biyanipun Bapak Gino Wibowo katuran jumeneng
kawula yang meradisaken janipun Rama Masyaden ingkang meradisaken wonten pandhal menika perlenggah kamsono putri kados napa kridanipun kadang-kadang saking sukolaras ugi bintang tamu saking sukolaras semoga dipun tenggo kemawon sugeng mirsani kanthi renang penggalih suko sukolaras sabur senya Indonesia. Semoga mugi atur Bapak Gino wedal kalau semangat. Nyebut kayak bareng dah, nyebut kayak bareng. Ya. Masih tetap pandang jendela Anda tentunya di Anugerah Mandiri Jakarta Neo, kita lepas Indonesia, I love you.